Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi, penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Amunah partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kuwi anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lan ada tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah, ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran. Bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin, jangan kamu rayu. Melok perang kok jebul ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngene, kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantes kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantes kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat lah, sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kalau ya tersinggung, barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng mulang mari entuk ridane. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku dadi PHK ngono. Nak wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ora omong tok kok ngene ora paham. Ajane ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wes kacau. Misalnya kue Quranem fase, makhratem fase, mau mulang musola santrine loro, ana ora pati fase GTP iki gede, lewaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fase kok dihormati. Lah kowe fase golek ridane Allah apa golek dhuwit ngomong.
Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syah iku. Tapi itu nagomannya orang-orang dulu. Ini kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikir kamu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh stari wangi ngene jujur rezeki ku angel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Wong traweh tok sujude ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujude piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngono. Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salahe ben takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Jadi asamben takok pengiran. Hak salat cepet ora tumanina. Imame Gusti. Kula kan wajib manut imam. Hari bawe takut, imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad. Sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi iki. Sing guri-guri langsung loh kecewa deh. Mestine imame ku roken jebule wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkarane iku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Ben sale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih, si melarat benar. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi sumpeng terus tanah waro wajhu. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus ketok sumpeng bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Iya Bilal lang sholat cepat, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta
Lagi muangan ana kentong. Waduh. Loro kok yo syafaat iku piye? Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, Mas apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat, arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh, itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus, Bilal ora teko-teko, bareng Bilal teko, arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyawaman gitu, nyawaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, yo ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barqiyah model kilat ya. Aku lho ngono yo raja iku piye karepe iki piye. Tapi yo coba kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? Pitu dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono lho Kang? 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu makmum Nabi lo seweru 200 rakaat 200 apa ayat Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame ngono bar dosa wenang bar salat mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Wah iku yo keren napa yo nek sahabat iseng jajal mektoni sinten salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman, misale sak Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 1000 Kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih niku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan tadi bang gue, aku tahu. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makomera sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu enggak terencana. Enggak terencana sholat 2 rakaat. Kok isih kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenina ya iso kudu harus isek, kudu bronto ke pengen. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kok 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti.
Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yaumatarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi anggere nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilan nek sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing aku. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok mboten mester banget. Oh, watu orang wong hasud iku. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu fin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ana nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud seweneng tenan. Senajan kalau arang-arang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negeri kula sujud. Ini identitas saya. Sama ndelok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu, kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam ku aneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis prowencing terus aduh, cek eleng kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi, ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda ndak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa
Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya orang ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit, maling kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab fikih syaratnya sujud anggota 7 ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya rame ben roko suwe-suwe tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, atau seret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud. Ndi buktine?" Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae ya ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lam sale do suwi ya keberatan kula lan. Ten nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar pas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau nate tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nate derek bar saiki. Wape husnudzon malah mbok warai ya. Ya jadi kalau suwon berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa pernah berpikir napa? Nubuah. Berpikir nubuah tadi misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtiru shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min khaisu layah tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki dhuwit ya tampa, tapi iku min khaisu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kaya aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mau mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget ngono kan. Yakin malah mati ngono. Kok aneh. Tapi kan mihaisul layah tasib karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah iku nubuwah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem ku lillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, nggo ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik.
Ngajine wae ngaji ikhlas. Kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Itu berarti sana tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Ya aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko ora mani najis kowe yo. Najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis weh. Lah sebab berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Dadi paham. Lu paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Muni sampe paham. Maksudnya paham nek iku penting misal balik ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting serah detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad iki. Ya rungokno niki. Kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa? Makhluk nggih. Quran napa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya, betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini itu besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kalau dulu Bukhari semeriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Itu disik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas disik kan gede-gede. Terus nulisnya disik gede-gede, itu dimot-ontor rakuat. Saya kan tulisan kan jilid-jilid. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkuk dipatah ini ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku biaidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya orang pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian
Lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe asmuni ditaksir aman. Pengarep-pengarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad Yamal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngebar. Jangan ballatudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Ya ning perjalanan ketemu maling.